Niat dadi titah anyar. Panglimbang 5 menit kapadhe saka Injil Lukas bab 5 ayat 33 tekan 39. Pak Gimun, prodiakon paroki, gumun ora entek-entek perkarane mengkene. Si Tengel sing wis sewulan melu kursus baptis wis ketok niat semangat ngono kae. Lah kok wingi sore konangan lagi melu ceki karo kanca-kanca lawase. Luweh nemen gawe sedih hatine Pak Gimun, si Tengul uga katon nekek gendul inuman keras. Ora seronto Pak Gimun nyeluk Tengul nang omahe saperlu wawan rembug. Ngul, kowe iki piye? Kowe arep baptis nganti saiki kok isih melu ceki karo ngombe-ngombe. Gini kuwo, kula dereng bisa uwal saka pakulinanku mbiyen, isih sithik-sithik wo. Sithik-sithik kok ceki karo ngombe. Yo isih akeh wingul. Jarine jenengan pas katekumen wingi, Gusti bakal ngapura dosa menungso. Panjenengane maha welas, gampang lalekake salah lupute menungso. Orang genah tenan. Ya ora ngono ngul. Iku mau lagi bisa kelakon menawa ana rasa getun sampurna lan niat kuat ora bakal nglakoni dosa maneh-maneh. Waduh, gagal anggonku mene pembelajaran. Marai bludreku kumat kowe ngul. Laporan wo, jane kula niki pun ngurang-ngurangi. Biyen ceki mendina, saiki ben minggu sepisan. Pas biyen ngombe-ngombe ya menawa ana duwite, saiki menawa diwehi kanca. Aku wis ngupaya ngurang-ngurangi lho wo. Ngul, wis ngene. Menawa pancen niat dibaptis lan dosamu diapura, ndang saiki mandheka anggonmu ceki lan ngombe. Ninggal urip lawas sing ora pokro, letek jijiki kuwi, napak urip anyar sing luhur. Tobat sakwutuwe aja migunake prinsip sithik-sithik, alon-alon waton kelakon. Tak kandhani ngul, iki wis wayahe, wis wayahe. Ing Injil dina iki kacaritakake wong-wong Farisi padha nyelathu para murid Gusti Yesus sing ora nindakake paugeran poso kaya dene murid-murite Yohanes Pembaptis. Gusti Yesus paring pangandika marang wong-wong Farisi. Ana wayahe para murid bakal nindakake poso yaiku nalika sang pengantin lanang dipundhut saka ing tengah-tengahe. Kanggo rong pasemon, Gusti Yesus paring pangandikan kanggo wong-wong Farisi mau. Ora ana wong kang gunting sandangan anyar kanggo nambal kelambi sing lawas sebab bakal ngerusak sandangan anyar. Semono uga ora ana wong sing madai anggur anyar ing impes sing lawas amarga bisa ngerusak impes sing lawas. Anggure bakal wutah-wutah lan impese ya rusak pisan. Apa maknane Gusti ngendika babagan gunting sandangan anyar kanggo nambal sandangan lawas lan impes lawas sing ora bisa kanggo wadah anggur anyar? Gusti Yesus ngersakake menawa kabeh wong prayogane padha duweni sesanti utawa prinsip urip anyar sing luwih luhur, luwih suci. Urip lawas sing kurang prayoga, sing ora pokro, age-age ditinggal. Urip anyar sing mung setengah-setengah dilakoni, nuduhake niat transformasi diri lan ati sing kurang kuat. Menawa pakulinan lawas sing kurang prayoga ditindakake bareng karo pakulinan anyar kanthi sesanti alon-alon waton kelakon, dadine bisa-bisa urip luhur utama sing dadi gegayuhan ora ndang bakal maujud, ora enggal kalaksanan. Kamangka kita kabeh wis ngerti menawa rawuhe sang pengantin kakung ora bakal bisa kinira. Monggo, para kadang PLM, kita miwiti urip anyar sing luwih luhur utama, ninggalake urip lawas kawuri sing ora pokro, aja sesuk-sesuk, aja sok mben. Saiki wae, iki wis wayahe. Suwawi sami munjuk. Kunjuk ing asma dalem yang Rama saha yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Allah kawula, munjuk sembah nuwun amargi sedaya berkat ingkang sampun paduka paringaken dhateng kawula ing gesang dugi sak menika. Mugi kanthi bantuan Roh Suci, kawula saged ninggalaken manungsa kawuri ingkang letek jejemberi, dados manungsa enggal ingkang luhur lan suci. Lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin.
konco ing asma dalem yang Rama, saha yang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin.